No, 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 no. Sik, Bang, leren sik. Nang kene lho. Yo, jane aku nek arep bocah nek warung ndi ta ki. Kok mumet. Leren kene sik lho. Wis to manut to aku. Ora kowe nek gedon. No, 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 no. Antik sik yo. Lagi terus kongken ya opo iku lho. Diuripi. Ya iya no. Yo ayo. Ya padha. Enek lae numpak. Yo, yo semalam. Mah kolu. Lah, ngarep kok. Wah, lo biasa cinta. Bang, kowe jan sida marung apa ora to kowe? Nek marunge ya ndang mlebu, marung ning jero ae. Lah aku lho ora mbok tari mlebu. Aku yo ora wani mlebu to ya. Kan mang muntup ning jaba. Ndang golek nggon sing penak, amor bakule apa piye? Ndang mlebu. Lah bakule ndi to? Wis tonten ana sik. Wonge jek adus. Wis to. Ora weng kok lek genton, manut aku. Ya wis ya. Aku tak manut karo awakmu. Kok padha ngenteni bakule njaluk dombene apa to? Bang, ditari bakule. Njaluk ngombe apa awakmu? Wah, ndak aku lho ya. Seneng aku lho, panggah nek susune. Lah kowe lho, kok iso arep pesen susu kuwi lho. Lah bakule mbok takoni poro, duwe susu apa ora? Mbak, enek susune apa gak to? Ya nak susu ya jelas enek to. Lah ndi lah susune lah. Ya sing digoleki susune sapa? Ya susu lho, Mbak. Maksudnya kopi susu. Niki lho kopi susune. Kuwi lho wedange wis dikeki nek jare njaluk susu. Ya. Jaluk susu lah, warang men to ya susune. Jane
Tak ngene lho. Nggonku iso napa? Lah iki bakul kopi susu kok sak witik to susune, Po. Lah iya ta ya. Apa bakule susune sak witik. Cangkemmu. Bakule kok Pancen yo susune sak wimitne kok. wis topong wae lek dijak ning warung sasang gacor ae. Senajan sak itik susune bakule legi. Dadah tak rasane tenan ya. Wah, iya. Tenan ya tiba. Piye? Senajan saiki susune bakule lho. Lagi. Oh, no, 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 no.